rulet iki kesek. Eh, ngamen saiki, ngamen iki tadi. Rombongan ayo. Nang iki wis kok ayo. Lagu Kak Adoi singkin latihan. Latihan ngamen. Ngamen sik, ngamen sik iki. Bondone mit. Iki pikuk uwe, golek uwe. Ben aku sing gawe. Jatuh. Hasil, opo senengku, yo
ngomong gawe laraku pamer status anyar ning medsosku. Makasih.